Mbok koneh. Nggih. Kita kira teplatra panjenengan Bapak Agi Rahman nggih. Besang kali Pak Kasur. Para pandhemen tayub ingkang tasih wonten dalem ingkang nembe mirengaken marga laras ingkang nembe mengudara. Mugi gending-gending ingkang dipun aturake ing siang menika andadosaken jaminipun saya. Mugi dipun dukung sound system profesional Heri Wijaya yang diabadikan oleh gambar syuting Noise Record New Margo Laras. Aja sih kula ya Mas, temu iki Mas kula. Heri kurang sip. Nggih. Mas Heri kurang sip. Ya, Dek. Tawake wis teko. Ya mantak lungguh madhep karo sila. Janganke diadep dhewe-dhewe. Ya tawake diombe bebarengan wae. Padha dipangan iki tambule. Panjenyoto yen pinuju ngombe tawak guyune langkah akewe marep sana nanging aja lali karo keluargane. Kailot to wae wis teko. Lumapan lunggu madhep karo sila. Sajake dadep dhewe-dhewe. Ya toake diombe bang barengan wae. Padha dipangan iki tambule. Pancen nyata pinuju ngombe tawak guyune laka-laka